Ayo Mbak ganti Mbak Lian. Yo iki jumeneng Mbak ngancani Mas Gareng. Yo. Lian. Wah barang baru ini. Hah? Ula belum pernah lihat dia. Wah. Si Sugeng Dalu Ki. Geng Dalu. Kaki nek. Kak. Rumangsaku kowe ngarane ngawur masa sakmene iki ana sikile ana tangane ana wetenge kok kakine. Kakine maksude niku simbah nek tenggane jenengan. Modar ora kowe. Kaki mbok. Mati pasaranmu kowe Mas. Wis tua mbok ya. Wis tua ki. Ha wis tuwa kok ora mbok tebaske. Kaya ngerti metu kentose tuwa-tuwa. Nggih, Sugeng Dalu Kaki. Ah, jenengmu sapa? Nggih, derek nepangaken iki. Yo nderek Maseno, ora nderek tepang, nderek Maseno. Kula nepangaken. Oh. Kenalna. Oh, iya, heeh, sapa? Nami kula Lian. Liane. Mboten enten liyane. Lian dawane sapa? Lian Sindu. Lian Sindus kok ngendi Nduk Cahyu? Kebumen ki Mas. Kebumen. Wah, trae padha karo bojone Nyong. Bojone Rika ya Kebumen. Kebumen. Bojone Rika saka ngendi? Kebumen. Kebumen. Sidamukti. Sidamukti. Iya. Alah. Ya makane yo ngapok-ngapok. Ngapa-ngapa kepenak nggih Pak nggih? Ah, ya nyok-nyok. Nyok-nyok nek kepripun? Ah nyok-nyok yen mudeng kepenak yen ora mudeng ya tanda tanya. Ini nggih tetep Nek kepenak. wong Kebumen iki mesti ayu-ayu, contone bojoku kae ayu. Aja tok ecet lah kaya. Ora kae terahku padha pupurang putih. Lia. Nggih. Kebumen asli wis duwe bojo apa urung? Ya ora wis status ora kena dibuka. Mboten nek kula niku kan pertanyaan. Heeh. Berarti enten pilihane, Mbok. Heeh. Lho, pilih kowe wae kok mbokmu barang mbok ndang. Niku kan pertanyaan nembe jenengan nggih. Heeh. Enten pilihane, Mbok. Ana. Pertanyaane Duwe bojo siji, apa? jawabane engko werna papat pilihane apa baik e? Apa? Ya apa perawan, apa de bojo, apa diwai, apa randa. Ah, kuwi pertanyaane kuwi jawabane ana papat. Nggih. Sing pertama, Duwe bojo. Perawan. Perawan, Duwe bojo sip. perawan. wis tahu. Wis Wis tahu. perawan wis tahu. Wis tahu. Sing keloro. Ya kiye nek wis kabeh wis tau tegese kiye Randa. Ya ora wong niku pertanyaane papat, Mbok. Perawan wis tahu. Duwe bojo, diwayu, apa randa? Oh, kurang diwayo. Takonono diwayo. Biayo diwayo. Wis tahu. Lah, terakhir kiye Mas Gareng kiye. Remuk. Remuk piye? Perawan duwe bojo, randa diwayo, remuk. Ya ora, Pak. Ya remak. Napa? Lha kuwi statusmu Pikir dhewe saiki. ngapa? Statusnya kula. Heeh. Wis tahu. Tegese wis tahu kabeh. Ya wis tahu. Wis ngerti wong wis anak-anak iki mesti wis tahu. Aku tak pangan mentah mamut nggih. Wis tau perawan, wis tau di bojo, wis tau diwayo. Oh. Berarti kan terakhir rondo. takonono rondo. Rondo. Wis tahu. Berarti saiki wis dibojo meneh. Wis tahu. Kowe uripe dhewe wae. Piye kok jero ripot dhewe piye? Lah bingung ke ketemu Lah jaman. iki statuse nggih niku Ah, wis saiki, tahu saiki. pokoke. Pripun? Kowe karo aku. Nggih. Yen pertanyaane kowe Nyong karo Rika. Heeh. Oh, Rika. Heeh. Status Rika apa? Ngono apa kepriwe? Wis aku statuse manca warna pokoke. All round. Pomo kowe karo aku piye? Jawabanmu apa? Wis tahu. Ayo jawaban wis tahu. Kula kali Rika. Ah, wis tahu porong. Ya wis tahu. Oh, zom. Oh wis tahu kok biyen kok. Zom. Rika Ayo. Klalen, Mbok. Ayo. Ayo. Tahu. Lah nek kene ora ngaku, Rika nek kene ora ngaku biyen wis tahu ketemu. Ngarang kae. Nang Temanggung mbok ketemu Dudu bareng. aku kae Maseno dadan gareng. Ya ora kuwi Rika bae kowe. Lah iso kaya. Rika kowe biyen. Ya kiye Klalen, Mbok. Sarunge sinanggonku kae. ditanggung jawab kayak kowe. Tuli anake cilik
tok tinggal kuwi ning kono sakiki. Wong anak cilik ora ono ndase lho kok. Kok aja gawe hoak. Aja gawe hoak. Ya nyatane sing Mbak Rian wis ngakoni kok. Nggih lah biyen mbok wis tahu. Rumangsamu yen kowe mbok isoke ngono terus aku bakal ngepek kowe ngono apa piye? Ha mbok iya. Aku bareng tak tenani wedi Mas. Wis tahu bareng, Pak. Ah, urung tahu dhewe. Maksudnya kan bareng kayak niki kepethuk. Oh iya ya. Men tau kepethuk bareng kok. Bocah ki anggar untune dikawat wis wis Kepripun? galak. Apa nih garang? Sing ge pundak kowe ora nesu lho. Sing ge pundak kowe ora nesu kok. Beto. Takei. Nek Astagfirullahaladzim. Dilingke aku. bonek kula kalih kakine pun kaya putu nggih iki nggih. Nggih to? Ayo kowe. Kaya niku laki nggih. Ayo sok-sok aku ya dikeroki. Lah nggih kaya niku laki nggih kaya mriki Ki. Nah, pripun niki Pak? Pak Dalang. Wis apik. Kok kene malah kowe kaya nganu ya, kaya gandeng munyuk ya. Iya. Mbak Rian ajeng nembang napa? Tembang kangen napa lali janjine? Lali janjine Maman. Nggih, lali janjine. Janjine piye? Nanti seprene. Kudu kuwi. Maune delik saiki bosok. Beda maning, Pak. Ya sakarmu. Iya. Nggih. Mangga ngagem bawa menapa langsung? Bawani sing cendhek mawon nggih Pak nggih. Nggih, nggih. Sing cendhek ya ngarep sampean iku cendhek. Kepripun? Ya gumantung yang dinas ya dawa. Nggih sing cendhek kan. Aku ya gumantung. Ya. Senadyan kalingan kena Tenono wis apa kae sinden ki asale saka Kebumen ngentek-enteki wis. Kok iso? Wis banyak korban berjatuhan. Pianggepmu presiden apa geblok? Tapi saya tidak akan kengguh, saya tidak akan tergoyahkan karena saya sudah menemukan yang terbaik di rumah. apa iya? Tak. Kuwi tuli nek nang kene. Mengko mudhun ya terus WA. Saya tidak akan tergoda sesuatu yang menarik karena yang menarik belum tentu baik. You know? Contohnya apa? Yo, Ya yang menarik ya baik. burung tentu. Contohnya Karena saya mencari wanita yang terbaik. ngaten. Yo mung bojoku kae sing paling apik. Waduh. Lah iya yang mripatmu kira. Aja ngono lho, iki di streaming bojoku nonton lho. Ya ben. Kowe seneng yen aku padu. Wong tresno mesti goleki nyebrango segara wedang upamane kula Kulaan apa? kula bojone jenengan upamane Kira kula. Rika Kang Mas kula Ih. lebur lulu sun lakoni kayak ganteng-ganteng nggak jual mahal kayak kue lah. Saiki jane ketoprak. Ketoprak ndi to Roman kok diurak penonton ki? Lho kuwi saking senenge Oh, kok. saking senenge to? Iya. Upama ora kelakon amur boyo suka mati Ayo, panggungnya pindah kono. Ora Pak.
Aku wedi. Sampun Pak Dalang. Nggih, monggo. Akeh Ya. penggemare bocah iki akeh penggemare. Diaturake monggo lali janjine saka pamundutan Pak Sugiono Polda ya ana liyane meneh. Engko diwacake nok monggo ya. Hey, yeah. Sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir sing iki ana kene aku nunggu kowe solo esram bales yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku yen ketemu pipimu pasti lagi kandhane alesane kadung dadak kowe ora janjane kowe ning gelagatmu sajane atiku kowe kencan karo minggu sing tak tunggu kowe ngajak nganti lingsir sing iki ana kene aku nunggu kowe ngawan solo SMS yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku janjane kowe ning gelagatmu sajane atiku Aja dipateni saiki. Iya.
Aku ki mau yen ra mandeg karo golek dalang liya. Lah apa? Sing wayangan sapa ki? Nggih. Ya mung kowe tok ya sing wayangan. Wah, wis tak Iya. kene. Weh, masih ya le. Sok Matur nuwun niki lah jan cilik-cilikan jan pinter-pinter joget nggih Pak nggih. Mami Nggih. nyawer bareng kok. Oh, Niku saking PWKS Jabodetabek. Oke. Matur suwun. tak pucek-puceke somben kowe nanggap wayang ya le. Ya.